Pun sing ditakono napa? Allahumma sholli sayidina Muhammad. Nggih, setunggal kas mawon nggih. Romo ya ingkang minulya sak menika badhe bulan Dzulhijjah utawi bulan haji. Menika ingkang paling penting pertanyaan saking keluarga jamaah. Punapa ingkang dipun maksud lan penjelasan ingkang gamblang. Al-hajjul mabrurun laisa lahu jazaa'un ilal jannah. Menika nyuwun penjelasanipun. Niku nek manane haji mabrur iku gak dicadang apa-apa karo Gusti Allah kejaba dicadang suwarga. Nah, haji mabrur niku sing penting atine bersih nalika nglakoni ibadah haji. Titik pun wala rafasa wala fusuka wala jidala fil haji. Tadi wong iku nek kate ibadah haji aja sok ngomong sing melanggar syariat. Rafas niku sangka ucap-ucapan. Tadi fala rafasa. Wong kate haji ucape aja sampai kotor. Wala fusuka lan aja melanggar tatanan syariat. Wala jidala lan atine kudu sabar. Aja kemalan dendam tukaran senajan karo bojo. Saking sabare wong kate haji niku nek bojo alok blanjane Mas 1 juta 10 ngono lho Dek yang ada. Kaya tahe. Tadi ngoten. Wala rafasa wala husuka wala jidala niku terhadap siapapun. Sejak kapan? Sawal niki jarane wulan haji. Al-hajju asyhurum ma'lumat. Jadi wong kate haji sawal ngene wis padha karo ten Mekah mriko. Wala rafasa, wala fusuka, wala jidala. Mergo wulane haji niku sawal selo besar. Jadi mboten ninggalno rafas fusuk jidal niku mboten kok nek wis teng mriko tok. Mulai sawal niki. Niku nek anjen kepingin dadi haji mabrur. Jadi niki kula terangno niki, insyaallah kula tahun niki nggih haji. Amin. Tapi haji kula niki haji mendadak. Kula nangis kangen karo Mekah. Ijen ten bali niku. Bayan ten tamu sing nyambut damel teng Jakarta. Dugi bali niku takon, lan apa Mbah? Kok mular? Kula matur, nggih Gus. Kula niku lho kangen kali Mekah. Lah kula mriki niki kajeng jak Mbah ten Mekah. Dan tadi kula nangis setrume teko lho. Mulane pendino nangis. Ala Bapak kok nangis pengen rabi maneh. Nah, kula niki tiang sekawan sak jero omah niku tibake dielokno gongone haji furoda. Haji furoda niku ndukure plus. Sampeyan nek tumut haji furoda siji wong 300 juta. Lho tak kandhani murah niku lho ngoten lho. Saestu murah. Dukure kaji plus. Nek kaji plus 200, nek pura tak 300. Tak kira nek wis cidik ya iso 400 ora ngoten niku.
Ngeten. Lah kula niki luwih murah. Wong papat melok kaji purota gak oleh bayar. Alhamdulillah. Nggih, malah disangong nih tapi gak tak dum nang sampean. Itu. Sholawati sampean tip kena sampean catat kena. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo muni bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan Analubiha ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wasallam. Ini gunamine sholawat Mekah Madinah. Diwaca ping telu mari sembahyang fardu. Insyaallah Mekah Madinah niku dadine cidhek. Mbah sebabe ngoten gelem maca niku ping telu kabeh dicepetno nang iso lunga. Amin amin. Napa malih, Pak? Sampun rumiyin Rama Yai insyaallah Jumat yang akan datang menawi Romo Yai sampun kantuk kondur muga-muga seger waras selamat. Kangge kula wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.